Nuwun para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Murwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken crita rakyat anggitanipun BP Sudarsono SG bagian 7 kanthi irah-irahan Kesrimpet Cinde. Kados pundi lampahipun cariyos ingkang bagian 7 menika? Sugeng midhangetaken. Barengan wektu mangkate Surakarti Suratanu saka Puri Kaputren menyang Katumenggungan, Sirakarti Wiratanu enggal ngirit Sekar Kedaton ditumpakake tandu joli menyang Pasewakan. Ing bangsal Sri Manganti isih nunggu Sultan Hadiwijaya isih pepak sing padha seba. Tandu joli diudunake sangareping trap. Sekar Kedaton mlaku dodok didherekake dening Emban Saka lan Kanthil. Emban pamomong loro kuwi ora tega yen momongane sowan dhewe. Setya padha melu tadah deduka saka nata. Tidem swasana ing bangsal Pasewakan ndingkluk konjem ing babut prang wedani nyembah lan ngaras pepadane ingkang Rama Sultan. Gemeter nahan tangis sing bakal wutah. Sekar Kedaton ngaturake kabeh kesalahane lan nyuwun pangapura. Emban Saka lan Kanthil setimpuh ing mburine angkluh trenyuh. Semu dadu peteng pasuryane Sultan ngampet duka sesek ing dada. Kedur lan nandes pangandikane, "He sira putrining sun Murtiningrum, ora nyono ora ngira yen sira tumindak cidra, tumindak leka nista, paribasan ngraupake tinja ing pasuraning sun. Tega lan tegel ngrusak dhewe derajatira minangka putri Sekar Kedaton. Apa sira wuta ora mangerteni sapa si pabelan kae? Paraga muda malang sarak dlajikan rak pagerayu, nutup mata lan kuping, senajan iku anak apa bojone liyan. Paraga kang bedal saka tatanan paugeran, ngedirake yen anak itu menggung mayang supaya padha wedi. Prasasat ora ana bedane, lanang lan wadon padha mlangsar. He sira Sukarkarti, Wirayuda lan Wirasana, gawanen metu iki putri kang ora ngerti jaga ajining diri. Hukuman pati kanggo Sekar Kedaton, jegurna ing sumur sak pinggiring alun-alun, tableken watu lan urukana. Enggal selak nyepeti netraning sun." Kaget kang padha seba. Sekar Kedaton Dyah Murtiningrum bali kantaka ora kuat panandang batine. Sadurunge iku merwi dhewe Raden Pabelan dipateni, dilarak tanpa aji. Saiki ganti dheweke priyangga bakal ngalami mati nista, mati sumusul ngugemi janji prastiane marang Raden Pabelan. Prasapane Bagya Setya Rekasa dilakoni bareng saka ngalam donya tumeka delahan. Tumrape para nayaka sing seba ing Pasewakan, sabda nata Sultan iki adil, ora pilih kasih. Senajan kerabat lan keluarga kraton yen tumindak lirwa salah
uga bakal nampa pidana selaras bobot kalubutane. Pidana mati marang Raden Pabelan lan Sekar Kedaton iki dadi kaca benggala tumrape kawula ing Pajang. Sekar Kedaton dikubur ing sumur alun-alun, diuruk lawaran tanpa tenger supaya ora dadi papan pasujarahan ing tembene. Sawetara kuwi ing Bale Agung Sri Makanti pasewakan wis kabubarake. Salepasing surup magrib sabubare ngibadah manekung mring Gusti Allah, Sultan Hadiwijaya lenggah anteng ing kursi taman dalem agung, netrane mandeng anteng ing tawang, arang kedhep mirsani abyaring lintang, ora melu lungguhe prameswari sing ngancani, uga emban sing setimpuh ing ngandhap lenggahe. Wanita loro iki padha dene ngempet tangis nelongso ing dada. Prameswari kelangan salah siji putra putrine kinasih, ngempet tangis kagelan gela kelangan putri sing seda kapidana pati. Uga gela wis tumantaka melehake sang nata sultan, ngilingake jaman muda kawuri, padha sih kinasihan andon asmara dedemitan, usana uga kapirsanan dening Sultan Trenggana, nanging ora nampa pidana, malah karebet jaga tingkir kapundhut mantu lan saiki madeg dadi Sultan Pajang. Gela wis kesusu nafsu, Sultan ngalihake lan nyalahake kahanan iki marang Tumenggung Mayang. Ing otak-atik pangirane yen lelakon iki kabeh wis rancang remit, lan pangrancang iku tumiba pandakwa marang Tumenggung Mayang. Mula enggal utusan gandhek nimbali Rekyana Patih Kimas Manca, pepatih kinasih uga batih setya bareng nalika meguru ing butuh. Gandhek pura enggal mangkat mring kepatihan, atur uninga yen Kimas Manca katimbalan Sultan wektu iku uga wis ditunggu ing taman. Ora suwe Patih Dalem wis marak sowan atur sembah. Nuwun sewu Kanjeng, wonten dawuh wigati saengga nimbalipun abdi dadakan. Sultan ngingset lenggahe kepara maju nyedhaki Kipatih sing sila trapsila mari kelu. Sultan Hadiwijaya medharake bundelaning nala dalbe panduga bab rencana sinandine Tumenggung Mayang. Tumenggung Mayang kang biyen uga dadi batih meguru lan ngaji ing Padepokan Ki Ageng Enis ing Lagean. Ing kene Sultan nedya paring pidana mligine marang Tumenggung Mayang sing kadakwa minangka kuncining perkara. Pidana kebuang menyang Jaban Rangkah. Tumenggung Mayang sakewarga bakal kabuang menyang Asmarang Semawis ing pesisir lor Jawa. Ing wektu iki Kimas Manca kautus paring dawuh marang Tumenggung Mayang supaya sesuk gagat raina keluarga katumenggungan kudu wis nilarake Pajang, dikawal dening 200 tamtama Pajang tumuju papan buangan ing Asmarang Semawis. Nyendikani dawuh Sultan, Patih Mas Manca budal mring katumenggungan. Modho wektune beda papane ing dalem katumenggungan. Tumenggung Mayang nguntapake Nyi Menggung sing bakal mangkat menyang Mentawak Mataram ngungsi golek pangayoman. Sawetara gawang sing rada abot
diunggahake ing cikar sapi loro liyane kanggo titiane Nyi Menggung, emban lan penderek setya. Sawetara tamtama katumenggungan namur laku kawula desa numpak jaran ngawal sadawaning marga. Sawise pasrah ing Mataram banjur enggal bali mulih menyang Pajang. Rinancang ora ngawistarani gelak laku sadawaning marga. Ki Tumenggung ngaras sisiane, donga dinonga Nyi, muga kita bisa ketemu maneh nyawiji ing Mataram, bisa nyekseni timbule kraton anyar kaya dawuh sanepane Njeng Sunan Kalijaga Kawuri. Muga Gusti ngijabahi. Hayu rahayu, amin. Rombongan budal ninggalake dalem katumenggungan, binaring swaraning jago padha kluruk durung wancine. Cukup suwe Ki Tumenggung mandeng iringan kuwi nganti ilang saka pandengan kasaput petenging wengi. Katungka rawuhe Ki Mas Manca patih dalem ing Pajang ora kersa kalenggahake ing pendopo, cukup kersa adeg-adegan ngendika alus karo ngepuk-ngepuk pundake Tumenggung Mayang. Kakang, aku kautus Njeng Sultan supaya paring warta marang Kakang Tumenggung yen dina sesa sadurunge gagat raina Kakang sak keluarga kapundhut supaya nilarake dalem katumenggungan. Kairit 200 tamtama Pajang nderekke pun Kakang mring Asmarang. Ing kono papan anyar dika sak keluarga. Wis ya Kakang, aku pamit. Pamujiku tansah manggiya raharja tebih ing sambikala. Gusti Allah kang luhur tansah paring pangayoman, amin. Tumenggung Mayang wis ngira bab iki bakal dumadi, nanging muji syukur isih bejo ora dipidana pati, isih kaparingan dening Gusti nyekseni pindhahe wahyu kraton mencorong cahyane mlaku mengulon.